Wah, pada ulur kacang ya. Ulur kacang. Ulur kacang ini sasi 5, sasi 6. Nah, iki lho. Tak sepilno. Dose Pak di mana telu. Oke. Mana telu kuwi lanang kabeh. Mesti nek sing gedhe siji nek sing cilik Gedhi loro. gedhe loro. Ya. Terus iki Mbah Jamal iki. Sing gedhe loro, sing cilik siji mesti ngono. Ayo, wong sikleto. Yo gak keren ae. Kateng lho. Bapane. Malah kewedi lho bapane. Nah, bapane kewedi malah niku. Wih ngemik. Susune iso kaya ngono to. Gede nih. Ngemik iso. Bibitane kok ngene Pak Yatimin. Ya Pak Yat. Syuh. Sudah bentar ya. Apa dipayak pondongan yo. Wah anu turi. Turi iki mari anu mari Banjar. Iya. Syuh, kaya ngono. Kucing kok gadak kita dune. Ogare esuk sore. Lah iya. Lah iki Mamang Dira kas diunggahne sapa? Sebenarnya saya nyolong, jadi diwai gapak. Sing tengah dhewe gedhe. Senteni gapak. Lanange loro iki. Lanang kabeh kok. Lanang kabeh. Ya Allah. Iya. Lah kok Telu lho lanang kabeh lho. Telu. anu iki oke jenenge. Berarti sampai dawa rene kae sik doro ngono iki. Wis umur. Hitunge. Asline. Lanang iya. Jamal pun mah. Nek lanang Ping pinten? sik enom ki Niki teng kula pun 3. Lanang iya elek. Teng mbek ngene Mbah Jamal. Apa? Ping pisanan makane kok awake bedal kok ngene lho. Biyen kan go sampai gorene kan cilik to. Ayo. Konggonku kae kuru. Kuru. Dijelasi kuru. Kuru. Heeh. Niki pun Ora kupen. Kae jaman kae upen-upen kuwi 11. Iki ngeruki klethong iki lho. Iki gawe rabuk. Nandur bayem Mbah Jamal ya. Iya. Subur tenan. iki ora anu iki lah bagus iki. Heeh. Kuwi koyo modele koyo nggone lekno kae lho Pak Yadi kan. Nyapa kok anu Ketong lu. anake cek njaluk mie kok. Aja iki ora nganu ya, ora ngelak ya kayak coba Jamal anu ya. Diugar-ugar ya. Wis. Nek meteng arep kae apes. Kae lanang kabeh jane. Ngono ora gelem. Sandal. Kae lanang kabeh jane. Ya anu nek Klaten bawa nek omahno iku jar babone sing cilik iki ben. Iya. Ngono. Iya sing cilik dipanjal lagi. Iya to. Hmm. Nek sing gedhi rasa. Sakne sing cilik. Sake cilik. Tanah nang omah kudu Paling ora ki dina pindho ben Iki sing waret ngono sing cilik. sing nomor loro kuwi nurun babone ya to. Sing gedhi dhewe nurun lanangane. Ibuke lah. Opo padha ngene lekno kae Pak ya. Ngono kuwi ya. Oh. Sing Ngono Pak Di. cape sapi. Ini klethong di anu Cempliku kae dienggo rabuk bayem. besok tidak besar lu. Kalau damel ledot nika mboten purun mentek. Tempat jotan sing anu nika tegemeran itu. Iki cemple rasa sing larang sing murah ae sing murah tak. Di tengah jan nyuwuneng nih. Aku ora rekang
Wis ngono guys, iki tak sebelno apa jenenge? Enggak nyemi godhong turi. Wis mayang nyemi.